Sumyut kelowong mertapa ganjarane pinanggiya ganjarane pinanggiya dawuh menapa saking mbah sampean Begawan Abiyasa Gus Kakang Semar dawuh Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa aku bisa nemokno dulur-dulurku para Pandhawa ning Sarati aku kudu manunggal lawan Kakang Bathara Krisna minangka dalang Pandhawa. Pancen layang niku napa jari dalang. Lho wayang ilang dalang kok menang-menang mawon iki salah Bathara Krisna. Yen kok mek ngono Kakang Semar ayo diupadana ngendi papan dunung ing dalang Pandhawa Kakang Bathara Krisna. Supaya ketemu lawan dulur-dulurku para Pandhawa. Monggo kula dherekaken, Gus. Lampaing Permadi Janaka mandhap saking pertapan Rahtau. Upadi dalang Pandhawa Tundrawati Bathara Krisna kawit dawuh Begawan Abiyasa. Raden Janaka saged pinanggih para Pandhawa sarate kudu manunggal lawan dalang Pandhawa. Lampah lisan Janaka kancik wonten ajaring catur marga madya tengah catur papat marga dalan kancik wonten tengah dalan prapatan pinanggih dalang Pandhawa Sekareja Bathara Krisna. Gotanyo mengendrolo yo somya wong udan ngelmu rasa Pradi saka ndi kok watu
nembe kiwara kula sowan wonten pratapan lah tau sowan wonten ngersaning Kanjeng Hyang Begawan Abiyasa. Wigatining sowan ing ngersaning Hyang Abiyasa. Nyuwun pirsa bab perkawis miludaning kadang-kadang kula Pandhawa dawuh Kanjeng Hyang Begawan Abiyasa kula saged pinanggih kelawan Kang Mas Puntadewa Kakang Werkudara Adi Nakula Sadewa ing sarate Janaka kedah manunggal kelawan Koko Prabu Bathara Kresna adalah mapan kabeneran kang mongko iki ngaku mentas wae nglakoni tapa napa sasmita yen dewa bakal nuruno kanugrahan wahyu katentreman dawuhan dewa sing tak tampa wahyu katentreman mudhun ana pertapan harga sangat redi kanggo sakmetara derek napa kakang tumuju pertapan harga sangat bakal gayo kanugrahan wahyu katentreman monggo kula dherekaken Nandra kadya resepna triya gegetenjang wis geding Sri Narendra Bathara Kresna kadhiraken Raden Janaka dipun ibarataken tiyang ingkang tingkah rambang tiyang ijo derek wonten Gandara sapondotan prapta wonten pelawangan pertapan harga sangat Kresna kaget wonten wujuding naga mlungker wonten pelawangan pertapan harga sangat
sangat ana wujuding naga mlungker meneng. Naga yen nyata-nyata bisa tata jalma enggal ngaku wong. Sapa sejatine naga kang mlungker ana nggone plawangan pertapan harga sangat. Janaka wonten dalu kok menenge. Mbok menawi menika nglampahi. Sakala mangsane kula menika tapa badhe mlungsuhi ganti kulit. Ning iki dudu kula niki wujuding naga. Bareng kersa panjenengan jajal tak sawangi sapa sejane naga. Iya. Mendel Ratu Ndrawati Sinarendra Bathara Kresna ningali naga ingkang lampahipun mendel mlungker wonten plawangan Gapura Pertapan harga sangat dipandhet Kresna danguning dangu ical wujuding naga wujud Ratu Tunggul Malawa Prabu Dewasrani. Sembah nuwun paduka sampun saged ngalihake kula. Iki lak Narendra Tunggul Malawa Prabu Dewasrani kok wujud naga. Awit kula dipun sabda dening Pandhita Pertapan harga sangat. Begawan Dewa Sampurna. Sinuwun matur nuwun kula wangsul dhateng negari Tunggul Malawa. Ana pawane mbok busran sapa? Alon dhisik pisanan. Aku dalam Pandora Ndrawati Sinarendra Bathara Kresna. Sliramu sapa? Aku seswane Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna. Sekabat diwarna tunggal kang dadaranku. Aku Bambang Wicaksana. Kresna. Panglingeraku. Panglinga rupane aja pangling swarane, panglinga swarane aja pangling. Tejane sawangen. Tejane sapa kang manggon ana guwa Praraga. Iya. Kresna mandheng dumateng Bambang Dwi warna tunggal. Mandheng dumateng Bambang Dwi Wicaksana. Danguning dangu Kresna ngertos sejatosipun Bambang Dwi warna tunggal Bambang Dwi Wicaksana. Kresna bengok kuwi adalah dulurku Pandhawa iki. Nggih wonten mriki. Koko Prabu, kula nampi sasmita yen wah yuka tetreman mandhap wonten Pertapan harga sangat. Ning ngantos dinten kangge menika kula dhewe nampi wujuding wahyu katentreman
Jajal kula badhe saking ngersani Sang Wiku Begawan Dewa Sangurna. Kakang Semar untuk mampu kakang. Panjen bener aku kamengku Dempok Pertapan Harga Samar peparakku Begawan Dewa Sangurna ikilah yo dalang Pandhawa Kresna pancene berlaku dapet Ratu Ndrawati Bathara Kresna rawuh ana Pertapan Harga Samar nampa sasmitaning dewa yen wahyu katentreman mudhun ana Pertapan Harga Samar pandhan enggal dodono ana dipapa dening wahyu katentreman Kresna yen jeneng kita bisa nenger sapa sejatine Begawan Dewa Sangurna wahyu katentreman bakal tak paringna dalang Pandhawa jajal sawangen sapa sejatine Begawan Dewa Sangurna iya Kang Carita Kresna mandheng dhumateng Sang Wiku Begawan Dewa Sangurna senajan to Kresna tanggale Wisnu ning Kresna boten ngertos sinten sejatosipun Begawan Dewa Sangurna aduh pandang ngapunten kula boten ngertos sinten panjenengan apa ngerti sapa sejatine Begawan Dewa Sangurna yen Semar bisa nenger sapa sejatine Begawan Dewa Sangurna Semar bakal nampa kanugrahan wahyu katentreman iya mendre Semar kirane napa Semar Semar semeten padhang samaring sanget isih kanggenan Begawan Dewa Sangurna dipun pandheng dening Semar. Danguning dangu Semar ngertos. Sampe bapak kula sakyan tunggal ya.
ngucap ulun Semar. Reh ning Semar bisa nenger sapa sejatining Begawan Dewa Sampurna. Semar nampa kanugrahan wujuding wahyu katentreman, wujuding petetan sekar cempaka mulya. Tanduren ana nggone plataran Klampis Ireng Jalari, Klampis Ireng Dalah. Warga Pandhawa bisa ayem tentrem uripe ulun dari Makayangan Semar. Ayo kanca nyambut gawe. Semar nampa kanugrahan wahyu katentreman, ayo padha sesanti. Bayang lara nggo donya lan mati nggo rejeki. Jaya jaya jati nirsang digala rahayu selami-laminya. Iya. Sampun dumugi wanci-wancinipun inggih dalu punika kandha lampan. Wahyu katentreman ketampi jeneng Semar Beja Gati Nayantaka Jalari Klampis Ireng Negari Ngamarta ayem tentrem. Reh ning Semar sampun nampi kanugrahan wahyu katentreman Jawata. Ngandhapaken ratuning Raja Brana dawah wonten dusun Kedung Bata, Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo.